Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama bocil-bocil. Ada Dek Jihun, ada Mas Farizi, Mas Silom, Mas Elvan, Mas Dava, Mas Bayu, dan Mas Deni. Terus ada Arhen. Halo Arhen. Arhen pakai apa ini ya? Lihat ke dong. Wih, pocongnya serem banget. Mangap. Wih, yo mangap. Yo pakai yo. Sa pakai ke sa. Wih, pocongnya mangap ya, Hen. Yo dipakai Arhen, berdiri yo. Yuk Arhen berdiri yuk. Wih, pocongnya kecil. Joget, Arhen. Wih, joget. Hen. Hen, gimana Hen? Wih, yuk duduk yuk Arhen yuk. Yo Mas Elvan yo dipakai yo karo Mas Silo. Silo. Sing apik. Yo kedake. Gak mampu dah. Ben, Silo ben mampu. Yo duduk, Arhen duduk. Elvan, do kok nerak yuk. Elvan, sampai itu nang. Yo Van, wes yo Van. Ya Allah Silo dicopot nek kono to lho. Yo Dek Jihun, pakai kodok yo. Minta dong. Susu apa ya? Elvan duduk to Van. Gede kok. Ayo Dek Jihun. Bangsane borong karo sewu. Kenapa Dik? Sumikira saka sak tengahing papan panggonan kene. Pangerti yo. Yen bumi bakal kababan kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka sak tengahing alas gagah wati. Ayo. Wes yo Dek Jihun. Ya saiki Mas Dava kecil. Yo Pak.
Yo, Pak. Kleng tong tong. Ojo ngemiri aku ora dibanteng. Udah banget mbak tuh Pak, kok cah cilik. Tak arani padha jiun nang ngomong. Tak arani paut piye wae. Arani paut wae wong e. Dapat kelas PAUD. Oh, ini Mas Dapat kelas PAUD, guys. Wes. Ayo Mas Dapat, Mas ya Mas. Mas Dapat, Mas. Ayo saiki Mas Henip. Ayo Mas Henip. Ahan, minggir Hen. Wong pengen neng Ugung tak panggil. Wow, ngamuk Mas Henip. Ya silo. Pak, Dapat kecil. Beriki. Kiu kiu. Ayo adik. Ayo Dejiun. Saya Mas Denip kok saya. Ayo Dejiun. Kayak cantik kira Pak. Era loh. Kayak cantik. Oh, cantik kok. Rasa dos setilahan. Sejeng apik to, Cah? Wes yo Mas Denip. Yo wes yo Mas. Wah, dumbrangkang. Dapat kecil. Iki apa? Ya Mas Reksa. Mas Farizi. Karo Mas Bayu. Ayo Mas Reksa. Dah Pak, duduk Pak. Dah ono waktu lho. Elvan duduk to Van. Mbak Irma kok ngabani terus yo. Ayo Mas Farizi. Duwe sapa wi? Dapa, kedung.
Gak ini kok garek pisah langsung kosong. Lah mau dikondong apa tuh awet kok. Aduh gendruan terus. Awetnya lu jam 2 kunjung. Terus jam teningan. Wah. Ayo. Nah, bujang gendongnya rek agak metu iki piye iki? Joget tahun nang reksa, joget. Yo mas.